Sugeng dalu Pak Dalang, sugeng dalu Pak Camat, sugeng dalu kleru. Kowe engko ping 10 mburi tandano anu lho rek apa jenenge Trukno Kawul. Jurungan api akademi pengemis Indonesia. Jebolan UGM Mas. Napa Mas? Universitas Gandulan Monton. Dadi ini nggih lumrah lek narik-narik. Rombongan kernet. Kok terus batek eling ngalup lho kowe. Mbak Yulala. Mbak Lala monggo jumeneng. Nggih, Mbak Yulala. Monggo. Mohon dicabut Bapak Bupati. Sempati Mas. Sempati Mas. Yo. Jebule kok mung dhuwur kono. Tiwasane nggon pamflet tulisane bintang tamu ngono. Jenengan mau nulisnya kleru. Ya sing nulis ki Juve kok ya jan. Lah nggih. Alhamdulillah Mbak Yu. Nggih Mas Gareng. Dalemipun inggil mrika. Inggih. Deledek mudhun sowan dulur-dulur wonten ing Laladan Jati. Nggih Jati. Sari. Nggih sumber Biting mriki. Atur rumiyin monggo. Nggih, matur nuwun Mas Gareng. Nggih. Saderengipun kula ngaturaken sugeng dalu konjuk dumateng Bapak Bupati, Bapak Camat. Ugi sugeng dalu Ibu Dewa. Nggih. Kalian Mbah Lurah. Ugi sedaya warga masyarakat mriki sedaya kemawon kula ngaturaken sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam warahmatullahi wabarakatuh. Nyapa to, Reng? Lah kok ngono? Kok Pak Teratap kok kaya padasan? Lah piye to? Oh, kene. Lah wong ki rak yo kudu sopan santun. Nggih. Lah kok sugeng ndak lupa Camat. Sugeng piye to? Piye? Aja makrono. Ngene to, sugeng dalu. Kleru to ngene. Ya Kleru to, Pak? Boten. Sugeng dalu Pak Dalang, sugeng dalu Pak Camat, sugeng dalu kleru. Kowe engko ping 10 mburi tandano anu lho rek apa jenenge Trukno Kawul. Mas, untung aku wis nyambut Tronjol Jaya. Selalu burung wis semaput cek mudhun. Nggih. Tidak lupa diucapkan terima kasih dan juga selamat hari ulang tahun ya Mas. Nggih. Ke-15 buat Yayasan Jabalul Huda. Jabalul Huda Biting mriki mugi-mugi menika tansah ngrembaka. Amin. Tansah anjayeng bawana. Amin. Nggih menika muridnya mboten namung mriki kemawon. Oh gitu. Nang teng pundi-pundi. Oke. Ke depan kados kala wau sampun pun dawuhaken akan dibangun 2 lantai dengan kapasitas 12 ruang. Nah, kita ikut berdoa semoga semuanya bisa diberi kelancaran dan segera terwujud. Amin. Amin. Mugi-mugi sedaya menika saged kasembadan. Nggih. Kang Mas. Goro-goro wayangan ngundang dalan Ponorogo Jawa Timur jenengan derek yang kuyung Nggih. muga-muga apa sing dadi dawuh-dawuhane dulur Biting iso kasembadan. Amin. Allah amin. Nggih, menika kathah sanget para-para ingkang rawuh. Injih, Mbak Yu. Mas, setunggal bapak setunggal nuhuni pamungkas saking dherepun Bapak Bupati. Inggih. Kali Pak Polo. Kula ngersaken Sri Sriuning mesti kok tuban. Sing gandrungen aku Mas. Anggepen aku Sriuning bocah wayu ngono lho Mas. Ning pondoke wong ora kena andung katresnan. Sriuning lho Mas, kuwi tembang lho, mung tiba ing tembang lho, tetembangan. Yo apa tetembangan paribasane iki manggone awake dhewe ning gone pondok. Terus Ora kena andung katresnan isone andung pengalaman ngerti marang budaya kelawan aku. Oh, dadi wong ning pondok ki gak oleh andung katresnan. Ora kena. Oh, dadi lek terus kapan katresnane? Sok ben ae tak dudoi. Yo kuwi Lah kan nggur takok to Mas ning pondok ki gak oleh, kudu Nggih. nuntut ilmu. Ya menuntut ilmu sik lek wis akeh ki lagi kena
sempurna. Oh. Nek wis cukup umur. Nek wis cukup umur sampe Aja kaya gareng kuwi lho. Umur 12 tahun kok anake 16 tahun. Ora 16, Mas. Pripun? 20. Lah nggih monggo Sri Uning Monggo, Nggih. Sri Uning Mustika Tunggal. Betul bawa sampean. Ora sak bawa niku ngopo langsung. Nggih, langsung bawa celuk mawon. Mangke kang bawa bakda menika Pak Isnaini. Ah, bareng menika. Nggih kula nyuwun buka program saking Pak Dahlan Kim Sono. Bocah Pak ganteng. Dahlan. Bathara Indra. Bocah ganteng Lah ya kok tak gone cuci mata to, Mas. Wes. Nun. Maune mripatmu kotor apa piye? Iya, iya. Aku jadi pengen cuci mata karo kayu, Mas. Ya, monggo Sri Uning, monggo. Iya, Mas. Iya.
Dan ngono terus Mas Gareng. Teko omah kumat asam urate. Lah nggih. Bapak Bupati Bapak Setyo Soekarno. Nggih. Bilih menika Bapak Jengkar kados pundi Ibu Marici mboten minggah dhateng panggungan. Tenggo dulu dite mboten ketan setunggal. Lah nggih. Pokoke jenengan kedah minggah panggung, Pak. Nah, menika dipun rantos kaliyan para warga Ibu. Tentu ya Ibu ya alhamdulillah. Nggih, kula yo kangen to Mas karo Ibu Marici. Nggih. Tahunipun Ibu alhamdulillah. Salam hormat nggih. Paring dawuh rumiyin Ibu. Nggih, paring dawuh wedang mawon. Mungkin niku kesanipun nenggo teng Jawi. Sugeng dalu Pak Gareng. Oh nggih wilujeng dalu Ibu. Sugeng dalu kagem Pak Setyo Soekarno Bupati terpilih Kabupaten Wonogiri. Wonogiri. Sugeng dalu kagem masyarakat Desa Mitik. Nggih niki dalu punika dalam rangka hari ulang tahun ke-15 Yayasan Jabalul Huda Desa Mitik. Izin leres Ibu. Semoga dapat melahirkan generasi-generasi yang berprestasi. Amin. Amin. Tenang butak sih dipun tenang. Dipun tenggo. Tenang. Pancen Pol PP nggih ngapunten ditenggo sekedhap. Pokoke lek pun nggih pun sewu patengorone lek pun celorot mboten pun beres. Ora mah biasane Bu Marici yo nembang kok Mas. Wah nggih Mboten saged. Lah kok nembang kok Bu kloke nggih kuwangen. Sampun ditenggon. Mboten alah persane niku mungkin kok Dan kula tampil mawon ngaten nggih. Oh nggih, alhamdulillah Bu Marici. Pujaningsih nggih. Pujaningsih. Nggih, niki mumpung Oh saged ning kanca-kanca niki. Saged nggih Bu Marici alhamdulillah. Bu Marici. Mas Gareng kan dinteni yo, mu iki ta Mas Gareng. Dagang aku. Wow, niki Aman niki saged. Oke siap. Oke, ini ditambahi Mbak Rina karo Mbak Rate. Mbak Rate karo Mbak Rina. Nggih. Pujaningsih, Cok. Matur nuwun sanget. Izin Nggih. Bu Marici sembah Nggih. kebak baru kamu muga kata rezeki panjang yuswa. Matur nuwun Ibu. Yang satu tema nggih. Cara pujaningsih digeser sithik ngono manut kanca-kanca mburi sing dicokni apa, Cok? Kagem Ibu Marici. Yang senada. Apa lestari apa lamunan monggo. Nah, Nenek mawon. Ibu Marici nggih piyantunipun sabar kaya. Wah, nggih saestu. Ganti apa ya wis manut. oh lah mboten sabar pripun to. Mungkin lek dadi dewan itu kudu sabar. Nggih. Kula wong-wong iki ora wong kabeh sugih, ya nek sing dadi petani, ya nek sing dadi pejabat. Nggih. Pak Budewan ku utawa celorot wis terserah kono apa. Netepi darmane dhewe-dhewe. Ayo. Monggo, Cok, yang senada yang kira-kira Bisa ya aman? pujaningsih ya. Oke. Dek benke kaya senggak ya apik ngono kok rasa kowe. Ya. Monggo, Cok. Dados. Ibu Marici.
Matur nuwun Mbak Rina, Mbak Arate. Nuwun dawuh Bu Marici, Ibu nggih. Wah, gamelan niku disambi karo apa wae jalan kok Mas Gareng. Oh, mboten tipu napa meneh irane niku pun ira kemajuan. Tambah meneh ya para pengerawit saiki iki beda karo jaman biyen. Leres Kreatif apa-apa digarap lagu dangdut lagi metu ngono. pun wong digawe wae wis iso gawe dhisik. Iya, wis habis mau wis nge-share apa kuwi jenenge Nut jinemani mingiping barang wis metu. Oh, jineman iming-iming ya. Kok senggaane Nggih, Kak. Mas Gareng. Wonten jawab Pak Isnaini diaturi mingkah Pak. Pak Isnaini Saking Yayasan Jabalul Huda. Selamat pagi Mas. Monggo. Monggo monggo. Lujeng dalu Pak Isnaini. Nggih, iki sing mati. Lujeng dalu bucange. Nggih, menika kala mau wonten gungan saking bobot jemikun Sunter Muara Tanjung Priuk Jakarta Utara. Ngersakaken panjenengan bawa Asmarandana Semarangan aja turu sore kaki. Dawahe mengki lilir, dawahe mangke saged dipun garap kanca-kanca upami boten lilir-lilir boten menapa nggih. Ingkang baken bawane Pak Isnaini. Nyuwun pangapunten Bapak. Nggih. Sing bawa Asmarandana Semarangan niku jatosipun saking kanca-kanca Yayasan Panyuwunipun. Oh, ngaten. Khusus saking Bapak Jemikun saking Jakarta menika nyuwune gending sing rame sing nyenengaken ngoten. Wo, mongko loro mau wis rame kabeh, Wah. Mestine jumbuh karen lelakonipun piyambakipun. Oh, ngaten. Nggih, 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 nggih. Manggaken mawon Pak Is. Monggo, nderek nang ngaten Bapak Isnaini. Oh, nggih, nggih, seratane saking pengurus Yayasan Jabalul Huda. Wah, nganti ndredeg aku terus kleru. Monggo, Bapak. Mami selindro napa pelok? Ya, Bawanipun napa, Pak? ngapunten nggih. Bawanipun napa? Sik. Nggih, dibuka sik catetane rek. Turu sore kaki Ah. Niku Asmarandana. Enggak. Ya Mas Revi, tintingane aja turu sore kaki ana dewa Ngantlang jagat. tak kira nggawa berkah. Yo matuk kok dulur biting mriki wis siap siaga. Nggih, Wau boten enten biasane munggah mobil. Oh niki Mas jajane kene. padake wong ewuh. Monggo Pak Is. Monggo. Bimbinganipun. Ya, Mas. Aja turu sore kaki ana dewa ngangklang jagat Beragama berbudaya. Nggih. Iki leres saestu agamane nggih ampuh, budayane Luar biasa. Tepuk tangan Pak Isnaini. Nah, Biting dan Yayasan Jabalul Huda. Pak Nur sewu jenengan iki bebiten teng pondok latihane bawa kapal. Loh. Pak Isnaini ini warga Ngambararum Mas Gareng. Oh, niki. Nggih. Ngapunten Pak nggih. bergodos tunggal alhamdulillah. Bergodos tunggal. Meh dosa kula. Meh dosa. Monggo. Nggih, nek Mbak Lala niki
Bergodo 3 Pak Isnaini. Nggih. Nek kula bergolo 6. Berguduk nek kowe kuwi. Kula kita lek bergolo. Oke, Pak. Nyangking pokor gencanane Reng. Dalem. Untung Pak Isnaini iki mau belajar MC, gue belajar dalang ya cilekek aku. Suaranya apik kok ngene kok. Pak, pun sewu nggih Pak, nggih sabar nggih Pak nggih. Nggih jenengan gawa tok mawon aku dalang. Gila mesti golek jagelan iya. Biasanya ngomong dono swanten tok mboten tau oleh bayaran. Jenengan mboten Pak? Nggih mboten. Alhamdulillah. Alhamdulillah kula mawon nggih. Mboten Pak, guyon. Mangga. Isine donga tetolak sandang kelawan ya iku bagianipun wong melek sabarna rimo Coba to arek. Suara kok le wah jernih harum. Nggih, napa mulih didukung audionipun apa Mas? SM yang luar biasa. SM. mau tibaknya mau napa mau monggo. Nggih. Niki berarti kali diderekke sinten nggih? Mbak Marfuah. Matus katon. Nah, niku nggih Pak nggih. Cocok nggih. Nggih. Alhamdulillah. Ayo bakul kasur. Reng. Matur dawuh. Bakul kasure loro. Lah sinten mawon to? Nek iki kasur kapuk, nek iki kasur spon mula ya empuke iki ketok beda. Wah, mesti turunane penak iki. Kasure lho kasure. Pao sepon atos nek sumuk. Ora yo, ora padha ae. Kowe yo empuk. Perkara empuk kok dadi jan. Maka Amat was katon tejani
Nyun pangapunten lho, anu limbuhe kali canggih namung kados ngenten iki nek kawitan kula. Niki kalajengaken malih mangke pas goro-goro mawon. Goro-goro. Sedaya panyuwunipun saking kanca-kanca yayasan nyuwun Tiwul Wonogiri. Oh, Tiwul Wonogiri. Niki mawon jane malah kumbayan lho Pak. Niki tesih enten Bos. Digarap kur. Lah nggih ta. Niki Widyawatine niku sigrak sih. Nggih. Jalan nggih, Cok. Tiwul kasure mentut aku seneng pengen nyanyi. Wes jan. Tiwul Adik ngati raja. Kasure mentut kula aku tunangan tobo. Kok perkara kasur kok kunangane cerintisan. Boleh. Nggih, monggo. Pun niki nggih sedaya nggih. Oke, digarap tur mawon. Sekar Dandang Gunung. Niku digor gawani rupiah to. Nggih. Oh, nggih. Oke, Pak Saidi. Sama muga-muga. Oke. Dandang Gulo. Sun Anyandra. Sun Anyandra. Reklamasi Pak Es. Kutha Wonogiri. Kutha Wonogiri. Gajah Mungkur. Gajah Mungkur. Papan wisata. Nggih, leres. Gajah Mungkur papan wisata. Yo. Sing ngumpet yo cucukku dhewe. Amrih slamete. Sing kondang sego Tiwule. Sing kondang sego Tiwule. Tirta Maya puniku. Tirta Maya puniku. Prawan ayu kang lencir Pring kuning mangklung ning kali rek. Sapa wonge sing ora pengen ndemok? Ngethok. Ya. Senenganku. Apa ki rek? Oh, kok itu ayu lho Mas. Kok tak wehi. Wis piye? Ya Allah, kebetulan dalang to, masalah. dalang manten mboten tau pajeng. Wow, dongane muga laris. Amin. Laris Amin. pokoke kudune. Promosi. Nggih. Ngeten iki muga-muga. Nggih, monggo sing ingkang badhe mantu. Nggih, rondo-rondo towek niku mboten apa-apa. Lambene. Pak Is ini generasi pertama babaran Ngambararum Ponorogo Mas Gale. Bergoto ingkang sepida. Tenan. Menawi ingkang Bapak Ibu ingkang badhe mantu Kagungan kersa. Kagungan kersa
apa mawon nggih. Nggih. Kok ya mantu ya sunatan kok sing butuh MC. Monggo jan luar biasa. Insyaallah nambah badhe buka cabang wonten ing Wonogiri. Ngoten nggih Bapak? Insyaallah ngaten. Insyaallah. Enggak. Nyata sugih lalewa bisa gawe urung. Ayo terjemahno. Sugih lalewa gawe urung. Ketok-ketoken kiwala. Ketok-ketoken kiwala. Terbayang-bayang Di matamu. Di hatiku. Terus Geng sulapan Geng sulapan Amikui manis Amikui manis Temah ngawet Joko Tepuk tangan Pak Esai. luar biasa suwantene. Saestu. Nggih, Tiwul Wonogiri ta? Nggih, monggo. Terus. Buka celuk mawon, Bapak. Nggih, monggo. Pancen endah kisah Lanjut kita.
biasa duet bergodo siji dan bergodo telu.